Susu ana ya. Seneng ta kowe? Aku yo seneng susu. Aku ra doyan susu e. Kowe ra doyan. Nek Pak Seno seneng susu. Iya. Nek. Seneng, Pak? Hah? Seneng susu? Yo kala-kala. Mulane lemu ya. Bale nek kekerepen ki nang weteng yo nek ngono lho. Terlalu manis to. Manis. Terlalu manis ki nek ya? dadine sosok ra enak. Yo paling 3 dina pisan ngono. Mau telas pinten mau? Loro. Oh, loro. Imbuh meleh mboten mengke? Ra Ora. ora entuk imbuh. Kata-katane karo aku ora ana sing kasar blas. Nggih nggih, Pak, nggih. Lagi bolong kok. Hah? Lagi bolong. Lho wingi-wingi ora bolong kok. Ya wingi bolong ning sithik. Oh, ayo wis. Iya. Matur suwun susulan meneh Sa. Napa, Pak? Dari Dr. Rasji, Wakil Rektor 2 minta iya. lagu Bengawan Sore. Ya, untuk Bapak Rektor Warek 1 dan panitia. Oh iya, matur sembah nuwun Wakil Rektor. Oh nggih, mangke dipun aturaken. Sing penting urute. Ya. Ayo Mbak Tatin. Ya, gak jumeneng. Mbak Tatin. Penggemarnya luar biasa. Budek. Bodek, Tatin bodek, Tatin bodek. Apa iki? Lagi dong ngono senengane Mbak Tatin Ya. Mbak Tatin Selamat malam semuanya. Saya iki gelem menyapa padune iki padune. Gaya. Lah piye? Ngerti aku. Nek nang kene ya beda selamat malam semuanya. Yes, bahasa Indonesia Yo, barang. nek nang Jawa ya sugeng dalu. Neneng gini selamat malam. Iya. Ya ini ora bahasa Indonesia li arep nembang. Engko Nggih. cakepane tembang barang tok ganti bahasa Indonesia ya ora pas. Ya. Boten. Basa Jawa. Ya. Ya, ki ana pamundutan Tin. Napa, Pak? Gubuk asmara pirang-pirang pamundutan saka kagem kowe. Ya. Saking Purwodadi nyuwun gending gubuk asmara Pak Kumis Mbak Tatin. Oh iya. Dengan ucapan Universitas Tarumanegara semakin jaya. Ya. Amin. Matur sembah nuwun. Iki uga gubuk asmara Bapak Suharjono dan Mas Ferry Kelurahan Trah Amat Nawi Gembongan Sentolo Kulon Progo. Tanggamu iki. Oh, nek nggih, gembongan. Keluarga rumah makan ayam goreng Nyonya Suharti cabang Klentreng. Oh, Bapak Sudarno. Oh iya. Kenteng. Iya. Kenteng. Iki entuk hadiahnya ditampani. Niki Mbak Tatin dapat Mbak Tatin. hadiah. Kula, Pak. Heeh kuwi. Untuk Tatin ana tulisannya untuk Tatin. Nah, Apa ya? Aduh, tiba iki. Awas. Sibo. ayo dibuka ora apa-apa kalau. Ora paling kuwi deodoran ben kelek murah mambu. Gunaku wis tak upakara ben ra mambu ya. Kuwi pancen niate ora diketok kok Sa. Rambute kelek. Diingu. Tak kon nektokke wingi arep tak kelabang ya Pak. Oh iya. Ya. Minyak wangi. Nggih, matur nuwun saking sinten, Pak? Orang iki mau ya saka Pak Sudarno iki ketok. Oh, nggih, matur iya. nuwun nggih sing pun paringi kula. Oh, nggih, matur nuwun, Pak. Nggih, oh iya saka bapake kae mau. Ya. Gubuk Nggih. asmara pirang-pirang pamundutan, Mbak. Heeh, engko grajakan ya ana. Ya. Monggo diaturake gubuk asmara. Nggih, ngagem bawa. Oh, nggih. Perang nganggo hai. Pun diperisake, pun boten budek. Saniki sing rada cacat matane. Mbak Tatin. Iya? Wah, tumben ora Iki adewe kudu matur nuwun karo panitia ya, Mbak. Ya toh? Iya, Adewe mau teko kene isu-isu. Iya. Wis langsung disuguhi macem-macem ya. Yo. Iya, Pak Mbak Tatin kan ngelian ya, Pak. Hah? Ngelian Mbak Tatin iki lho. Ya ora. Mbak, lho, mandek opo bom siti medon ana minimarket langsung medon jajan terus Mbak Tatin. Makane
gawat. Nah iki ning kene untungnya panitiane tanggap ngono lho Pak. Langsung dari pagi kita dikasih makan. Makanannya luar biasa. Luar biasa ya. Enak-enak. Dikasih tempat istirahat, panganan ora apa ragendat ya Mbak. Ragendat ya. Ragendat Minuman esuk awan. tersedia. Iya, kopi teh kabeh ono. Kopi teh susu tadi ada juga ya susu ya. Susu ono ya. Seneng ta kowe? Aku yo seneng susu. Aku radian susu ya. Ora doyan. Nek Pak Seno seneng susu. Iya. Seneng Pak? Hah? Seneng susu? Yo kala-kala. Mulane lemu ya. Kali nek kekerepen ki nang peteng yo nek ngono lho. Terlalu manis to. Manis. Terlalu manis ki nek ya? dadine sosok ra enak. Yo paling 3 dina pisan ngono. Mau telas pinten mau? Loro. Oh, loro. Imbuh meleh mboten mengke? Ra Ora. ra entuk imbuh. Kok nang kesking panitia angsal kok nggih? Ora penak kok ya wis jatahe dhewe-dhewe ya jatahe dhewe-dhewe. Iya. Monggo Mbak Tatin, bengi iki Tatin jan lunak tenan. Iya. Lah napa? Kaya nek pintas-pintas liyane kae medune ulate kaya ditaleni kaya dikucir kae lho. Lah kan kalau di sini harus menyapa penonton harus dengan senyum ya. Iya. Oh. Nek nang kono wis do ngerti watakku ra iso senyum nang kene harus tebar senyum. Nah, berarti senyummu nang kene lamis. Ya enggak lamis. Kok gak lamis piye? Ya aku sebenarnya guyang-guyu loh Pak aku ki. Guyang-guyu piye wong biasane nganti ana sing kirim WA karo aku tak Pak Tati niku kon mesem. Angel banget kon mesem. Oh nganti tak tapuke ra mesem ya aku ya. Ya ditapuk ya lara to ya. Iya. Mangga teruske jan lunak tenan bengi iki. Kata-katane karo aku ora ana sing kasar blas. Nggih nggih Pak, nggih. Lagi bolong kok. Hah? Lagi bolong. Lho wingi-wingi ora bolong kok. Ya wingi bolong ning sithik. Oh ayo wis. Iya. Mula kok ra nyuwara. Ya gak wis. Ayo saking dene kowe tertekan. Suami itu nek ikut istri sing mengekang itu tertekan. Saya nggak mengekang loh saiki. Ya ora teno mengekang ngono kuwi. Ini kemerdekaan itu sudah menjadi hak setiap umat kok. Diwenehi kemerdekaan bojone. Terus kula kan piye? Ya tenang-tenang wae rasa piye-piye. Kowe lemu banget ngono kuwi ya dirasani. Napa? Bojo kula lemu banget saniki Pak. Ya kon kuru. Ayo kon diet. Nek manut diet manut karo aku cepet sesasi langsung kuru. Napa Pak? Bojomu kon rabine. Ada solusi lain nggak? Enggak ada, hanya itu satu-satunya. Cuman itu ya? Iya. Saya bisa kurus? Kuwi engko ora ngrantes terus mengkari sirah tok kae dinang. Ya. Solusi kurui ngono kuwi. Solusi sing biyen tak nehi wis ora mempan. Napa? Bojo kula galak banget menanggulangi istri galak itu sentuh dengan kasih sayang. Iya, Ya. caranya? Ayo dirangkul bojone nek muni-muni, "Mas, candak gulune jak, dibelai rambute sayang." Rasa galak-galak mbangane tak tapuk sandal cangkemmu. Ngonokne ora kowe? Nggih dingonokke kene. Kowe mesti saya nesu ya. Ora sadurunge ditapuk tak tapuk sik trok ngono. Oh kuwi kaya ngono kok karo wong lanang. Ya, ya mangga.